Wes waya enak pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismail. Wes waya waya apa enggak? Lanjut pemirsa, ya ki esok wes mulai neh penak ayo iter panganan pemirsa. Carane wong kene tanggone kuwi tengen dulure kerabat kerja kerabat yuk kanca ngopi kanca apa. Wis mulai pemirsa yo iki wong lanang wong wedok padha kongkon idur sego ning kene padha apa ora nek ning kota iki paling bancaan satu kampung ning kene uga diderno iki wong lanang ya wong lanang dibayari pemirsa nek wong wedok iki buruh kok kon buruh tok dipruk-pruk keselawake tapi wong wis cara yo mbak yo kene saiki wayahe berangkat menuju ke rumah Lekju. Lekju iki lie dhewe iki budal yo sak karepe tapi yo iki mau wong-wong kabeh isuk kabeh ya, Mbak ya. Iya, anak itu. Nek kok anak cilik. Wis sing patene dhisik iki kok tekan sih. Tekan di Amerika. Walah nek awer wong ayu kok ya ora gedhe. Ora walah ora gelo. Ini tekan dia Mbak Jin. Salah tingkah terusan. Di duit di tukang cepet Mbak Deni tukang istri sego sebentar lagi urung-urung tulisane wonten nggawa telu wadah ayo iki yo balane iki balane tangi sepul wong telu mang lek mar Mbak Ri sebek Mbak Sum terus apa ngalor bloke Herli. Di sana, di sana. Di bayanku. Habis ini kita nggak apa mulai aduh terus gusak mulai kayak pemirsa 21 nasi kotak nasi cedak-cedakan mau wedok kan asli kan aku ben ketok kowe ini pemirsa sak merah iki wong wedok sing mlaku ater-ater oke wes Mbak ayo oke aku pengen langsung jalan tombol iki wonten wes yo kompon wong ae wes gak lindh. Alah mergawe dhewe ra di kameramen yo ngene iki susah pemirsa. Loh, ini nang ndi iki, Mbak? Sopo iki? Rene toko barang, Mbak, kuwi? Ya iki toko kisah rene. Mbak, terus mundul. Sami to siji. Eh, gone, Mbak. Gone lek to iki iki wong. Mengguri pisan ya, mengguri pisan. Ayo. Ya, ya, ya. Mama mengguri. Ana ana piye? Kayak Mbak Isma. Siapa nih? Lekna. Le, ayo Lek ambil satu Lek. Tukang idir sego Lek. Iya, tukang idir sego. Satu. Terima kasih Denjo. Ya, aku tapi buah. Lho yo piye buah? Terima kasih aku. Jual beras iki sing ngeri wong kene iki. Monggo tapi kokon buah, nek ora buah kok serasan iki buah. Tenang. Mbak No, halo. Dah yo tak semua ni. Tukang itu sego sih. Jadi Mbak No, orang kayak buah geram ni jadi Mbak Tro. Semuanya apa kau? Mirsa, yo mulai Mbak Sami. Iya. Ini Mbak Sami pemirsa. Loh, Mbak Sami udah, Mbak. Ini Mbak Siti yang tentang. Enak. Mungkin ini jadi ini anu perdesaannya itu cek penak tapi pemirsa pemandangan ini Mbak Siti. Assalamualaikum. Mbak, suka nih kenal kali. Mbak. Oh. Halo, kok sore? Mbak, maksudnya dingin kok sore ya? Iya lah. Kok buah lo ya? Ya iya lah. Kok buah? Kok aneh? Kok buah?
Oh, Mas Dimas, labu enak Dim. Dim. Angguri. Ya, ya, ya. Kalau apal. Assalamualaikum, Mas. Paling ternoto. Lecu. Lecu ge. Lecu ge. Susun ge. Oh, suasana ini. Iki kok ada budak. Iki. Mana pemain kan? Leju merah. Kok blondo? Mbah, bae teko kono. Kok pernoto saking leju. Kok blondo sing sampe nang kiranu rono ku lho. Jubot. Jubot. Bujuri guru. Ya. Oke. Ya. Kok jagong ya Mbah ya ndelok nganten ya. Heeh. Mbak kini. Mbak kini nanti. Mbak kini ya. Lu Jawa iki. Ya, tekan Mbak. Ya, tekan Mbak. Mbak kini. Mbak kini. Ya, Mbak kini. Oke, Mbak. Oh, nenek. Baik kuwi. Nggih. Pak e berkahi. Oh, nggih. Dina mau sebentar. Bentar. Soale Mbak iki wis tuwa ya mesti maklumi ae. Tunarung. Tunarung. Aduh. Jadi kudu bentar. Ya ternyata kan iki sedadi omah ya, Mbak. Nek rono teko sawah. Wis apa sing mbok tonjok ndruwu. Assalamualaikum. Mbak. Turu ah. Anu sekolah. Sekolah. Oh, sekolah. Ya saiki mene Bu. Mbak pernoto sak elek ju ya. Oke. Enak mana lagi? Enak iki ngene ketoke, Mbak ya. Heeh. Anune supaneng ya. Sik supaneh iki. Mengetan iki kabeh sobri wis Bu Elia jumelik jumelik iki cukup tepuk. Heeh. Tasio Surati Gondo Yeni Bleder. Wis wis apal iki nek tanggane dhewe lha kae kakase ngono. Heh, kakase. Ayo. Assalamualaikum. Amal sisi di rumah. Mbak. Ini buah apa iki? Monggo. Buah apa ya? Abang-abang. Anu jenenge apa ya? Hai Mbak Yeni. Sarapan. Oh. Man, Mbak sego goreng. Enggak, bakal sego goreng. Hi. Sapa ya iki? Ki mang gowo pira sih, Mbak? Wah, kono lali aku. Ki blusuk-blusuk pemirsa. Lekku bentuk buah nakeh dadine buah sego sak entong. Lecu. Lumayan apik ya, Mbak ya. Unik. Halo. Oke, resik-resik. Iya lho, lagi iya. Bersunat anake Hasan. Wes, Mbak ya. Ya Allah. Arek siji pemirsa balik. Mulih neh. Alhamdulillah. Ya paling dijogi neh. Diparak lambune iki. Penak motor aku kok mlaku cah. Aku kok lempok iki kok. Aku kanggo pekerjaan. Kena sing enake somong ya pemirsa yo. Iki jek tanggone kiwa tengen nek nek wong kae wong adu-adu. Napa ning ndi, Bos? Ten ndi? Ayo mampu walang. Sanem. Mbahna sakit gigi nganggo uang. Kok kamera kok peteng ae yo? Heeh, waduh, londot pemirsa. Iki nggone Mbak Rini ora enak wonge. Oh ya di. Gua balik ke diwena siapa? Apa diwena maang? Apa diwena? Mana yuk? Eh? Rini gak mendarat? Rini gak mendarat loh. Orang? Gak? Ya pokoknya tapi kamu jalan sekolah kali. Enggak yuk, balik nih. Tuh, kayaknya tinggalnya pasukannya. Nah, ini yang berjalan. Masih mana pemirsa yuk?
Nang gono mpo anak ngene iki. Ora wong lanang kok, lanang wedok. Lanang wedok nek nang kene wong lanang-lanang. Tapi dibayar 50.000 pemirsa. Bayarnya langsung nang Karang Taruna. Dibrokno Karang Taruna. Nek wong merah jalan iku sing lanang iki motor, sing wedok iki. Oh ngono. Aja tutup sih, masih nganu pengen sayu, anak era karena itu. Nganu mubeng desa, emang soalnya era kesuting pemirsa, kau bakalan leh bolak balik kau belenger nak vlognya, ngeterno terus yang belenger kau tak isi liane pemirsa. Ya wes anak era karena ini Mbak Dini dan Mbak Isma di sangat ya dan para subscriber di Isma terima kasih banyak. Jangan salah komen dan subscribe tak tahu harus gini tambah lancar diberi kesehatan umur panjang. Wes. Kecek ketika Allah ketara. Jadi orang api aja sampai ngelarani orang liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.